Sembah nuwun. Hong ilaheng. Kula Gatotkaca. Jenengan sinten? Ulun Sang Hyang Bathara Wisnu. Ora ngawur. Masu ya masu ning ora ngawur. Wisnu kuwi Sinundara Watu nek konangan wonge. Oh iya, salah Gatotkaca. Dewa kok mulak-malik ora. Ulun Sang Hyang Bathara Kala. Ulun Bathara Kala. Iya. Ulun mung bakal weling kan jeneng kita, Gatut. Iki ku ulun. Tuwun temen apa? Sing ati-ati. Mergo nang ngarepmu kuwi copet tenanan. Hoi sajar kowe jenenge buka wadi. Ling ngesak sing jero ya, Gatut Kaca. Dompet-dompet dipeniteni karo kathok. Aja nganti uwal mergo ngarep kita ki nadyan dewa ning clemere ora jamak. Gatut Kaca, surti ding ati-ati duga-duga digawa. Aja nganti kaya bocah cilik. Kula pangestu ulun banyu milih kricik-kricik. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Wah, tak tampa. Prayogano gonmu ngadhep ning ngarsaning pun kakang inggih sampun boten kirang prayogi. Pukulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk pukulun ya Arimbi. Ulun tampa kita ngabekti lan panjenengan ulun ora liwat pangestu ulun tumrap marang jeneng para kula. Arimbi putulun kula pun dinggo cimat paripindayana ning kasantosan. Pukulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk pukulun. Ah malah komplit iki pun to dewa barang ning Jodipati. Inggih kasinggihan mekaten. Ya ya pun to dewa. Ulun tampa kita ngabekti lan panjenengan ulun. Ora liwat pangestu ulun tampan nono ya Darma Kusuma. Kula pun dinggo cimat paripindayana ning kasantosan. Mugi kasekecak manggen jengan dika lenggah pukulun. Ora kurang kepenak praptaka ning kasatriyan Jodipati. Pukulun ngantrang sembah pangabekti kula kunjuk pukulun. Butulun Kresna ulun tampa. Ora liwat pangestu ulun tumrap marang jeneng para kula Narayana. Iki kula pun dinggo jimat paripindayana ning kasantosan. Dipun mrayogakaken anggenipun lenggah pukulun. Ya ya wis ora kurang kepenak. Pukulun ngantrang sembah pangabekti kula kunjuk pukulun. Wah, Baladewa iki. Ih, kasinggihan mekaten. Ya ulun tampa karya bombong tias ulun. Ora liwat pangestu ulun tampanana. Kula pun dinggo jimat paripindayana ning kasantosan. Dipun mrayogakaken anggenipun lenggah. Eh ora kurang kepenak praptaka ning kasatriyan Jodipati dina samengko iki Baladewa. Nrada kakekku. Werkudara piye? Ana wigati apa? Wah, tanpa kanthi kanono nyono. Ana dewa mudhun ana ing jagat. Yen pancen bakal paring pidendan. Moro gage lubute Werkudara apa? Yen bakal paring kanugrahan lelabuhan apa sing tak tindakake? Aja kaduk ati kajron penampa. Prataku ana ing Jodipati iki pancen ana wigati. Wigati ing bakal ulun nandharake kelawan jeneng kita kulup Werkudara. Yo, perkara wigatimu tak tampa. Ning aja lara atimu. Yen to babakan wigatimu kang bakal mbok ngendikake karo Werkudara. Tak anggap kuwi bab sing ora wigati. Lho, sebabe mergo sing tak antu-antu dudu nrada. Lah sing antu-antu sapa? Adikku Permadi. Mula arep kowe dewa, tak jaluk kowe ngalah dhisik. Aku tak ndangu karo Permadi. Weh lah ya ya wis ora apa-apa, ora apa-apa. Wis gage, kowe ndangu karo adimu lanang Permadi. Igatine apa? Permadi, kula wonten paring dawuh Kakang Mas. Kaselak nggon kok pengen krungu, nggonmu tak kongkon sowan kakek Abiyasa. Moro gage matura marang aku. Piye dawuhe kakek Abiyasa babakan anakmu jabang tetuko. Kakang Mas, nalika semanten kula sampun kelampan sowan Kanjeng Hyang Wiyasa. Sedaya ingkang paduka ngendikaken sampun kula aturaken dhateng Kanjeng Hyang Wiyasa. Dawuhipun Kanjeng Hyang, puseripun anak kula pun jabang tetuko namung saged pinagas mawi ingkang winastan kayu kastuba mulya. Nalika semanten tumunten kula kesah saking satwarga jumbuh kalian dawuh paduka sampun ngantos kula wangsul dhateng kasatriyan Jodipati menawi dereng saged pikantuk syarat srana
kinarya magas puseripun jabang tetuko tumuli kula ngayam wana mlebet desa jajah desa milangkori ngupaya ingkang winastan kayu kastuba mulya nanging dumadakan wonten ing margi kula pinanggih iwang pi kula narada ingkang sajaipun nedheng nandhang sungkawa kakang mas. Wah dewa sedih gagah sapa la kosek kosek aja terus dianggap dewa iki ra iso sedih iki ora dewa iki ya iso sedih mergo dewa kuwi dudu titah ingkang luput saka lelakon yo dewa iki kena lara luput ing pati ngrasake bunga susah ngrasake bejo cilaka dewa kok sedih ning dalan sebab apa ah ngene aku tak neruske critane si Permadi ya yo ngene Werkudara apa to sababe panjenengan lu nalika semana pungon-pungon ana ing dalan merga nalika semana ulun kuwi didhawuhi dening Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah kinen matedhake pusaka kinen matedhake pusaka ah sadurunge kowe tak kandhani yen dina iki kayangan geger kayangan geger ya disebabake saka apa disebabake saka pangamuke Narendra Inggiling Aya ya Inggiling Wesi Prabu Naga Pracana ing nalika semana utusan patihe kang aran Patih Sekipu Tantra ya Kasipu Mantra pengen nyuwun tumruning Widodari Bathari Suprabo satemene kuwi mung kinarya pawadan sak jatine Naga Pracana mung kepengin dadi dewaning para dewa ah dadi geger ning kayangan campuh perang antaraning para dewa kan Wadyabala Inggiling Aya la kok jebul Patih Sekipu iki digdaya tenan bebasan tinatah mendat Jinara Pentet tinumbak bengkong siluduk butung mula ora ana dewa ingkang bisa ngasorake kawan Patih Kesipu Mantra mau yo tumulih Sang Hyang Jagat Girinata paring dawuh Kakang Trada menika mboten dewa ingkang saged ngasoraken Patih Kesipu Mantra namung mboten saged kejawi namung wayah ulun Permadi mila Kakang Trada kula atur mandhap wonten ing jagat kula atur ngupaya wonten pundi durungipun Permadi ah nalika semana ulun kuwi terus golek Permadi kinantenan pusaka Kunto Wijayandanu. Kunto Wijayandanu. Iya. Kunto kuwi pusaka kadewatan ing bakal pinaringake kelawan Permadi. Permadi kadhas saben anggere lunga saka kasatriyan, mapane ana ing alas utawa karang pradesan utawa ing pegunungan. Mula nggon ulun golek Permadi ana ing alas ana ing pegunungan. Nalika semana ana wong tapa bareng Pak Caketi tak liling-liling kuwi kaya pasuryane plek karo si Permadi. Tumuli gane tapa ulun gugah cetha yen kuwi Permadi barang ulun dangu yen to bakal dadi jagoning dewa Permadi iki ming mesam-mesem ora pak ora paring ora munjuk atur kan panjenengan ulun pusaka ulun paringake pusaka Kunto mbok paringake ulun paringake kelawan titah ingkang tapa mau ingkang ulun arani Permadi mau barang titah mau wis nampa pusaka tumuli titah mau matur cetha kalian panjenengan ulun nyuwun pangapunten Bu Kulun kula menika sanes Permadi nanging kula menika Suryatmaja bar muni ngono iki keklepat gamprang kaya kidang playune ah ta kleru nggonku maringake pusaka wah dewa kok kleru monggo dewa kuwi ora kena kleru kok sik ta dewa iki ya menungsa lho rongko Kyai Kunto kayu kastuba mulya manjing wonten pusripun jabang tetuka pukulun ah dalah perkencang laru dayang pak pak pong pak pak pong alica de sapa sing gawe ah nurudo kakekku Werkudara piye ana apa lelakon iki gage jlentrehno marang aku babar pisan katon wis padhang kahanane anakku ning kok ana bab sing aneh-aneh mboyang aneh-aneh mboyang aneh-aneh ning pancen wis pinesti kaya mengkono nggir Werkudara kita aja getun kita aja ngersula sebab pancen wis kinodrat panguwasaning dat kamur wengdat kudu mengkono lelakone si jabang tetuka ari-ari iso pagas nanging ngrongko Kyai Kastuba Mulya manjing-manjing jroning ari-ari yo apa bakal dadi srana cilakane anakku besok yen to dewasa ngene sing jeneng wong urip ning alam padang kuwi ora langgeng wong urip ana ning alam donya kuwi ora bisa langgeng ning mesti bakal bali marang panguwasaning dat kamur wengdat ya mung carane dhewe-dhewe tegese piye carane dhewe-dhewe ah kuwi tak sentreke ya gandeng
kayu kastuba mulya kuwi manjing ana ing pusring si Jabang Tetuka. Mula anakmu iki besok dadi anak sing pengpengan, bocah sing pilih tanding boboting yuda. Percaya? Yo. Neng siji, aja pisan-pisan mapake Kiai Kunto Druwasa. Aja pisan-pisan mapake Kiai Kunto Wijayandanu, merga merongko manjing ana ing puser, mengko nek nganti mapake Kiai Kunto, padha karo curiga manjing warangka, merongko manjing curiga, dadi srana patine anakmu si Jabang Tetuka. Wah, ngono ae ya. Apa ora iso disranani? Nggo ya iso wis dadi keparenging dewa. Wah, posisi siji tak eling-eling ya, aja nganti metuke Kiai Kunto. Aja nganti metuke Kiai Kunto, nek nganti metuke Kiai Kunto nek ana apa-apa ing tumandukane Atmaja kita si Jabang Tetuka ya iso aja ngresula ya pancen kaya ngono kuwi lelakon sing sandang dening Atmajamu. Yo bakal la eling-eling. Barep kakangku melu wong eling-eling kanan iki. Ya Dimas pun kakang bakal tansah ngiling-ngiling marang dawing iwang pikul narodo kresno kakangku iwang-iwang ono. Iya perkudara Joko Watil Baladewa kakangku iwang-iwang ono ngiling-ngiling lelakon iki. Iya perkudara Joko Watil. Wah aku maturke panuwun ingkang tanpa pepindhan. Wis ganteng kita wis padhang kahanane, Atmaja kita wis katon kaya dene bocah lumrah. Mula dina iki ulun njaluk pamit, ulun njaluk idi palilah Permadi tak gawane neng kayangan. Permadi harto gawa neng kayangan harto gawa apa? Tanggo jago nyernake Prate Sekipu lan Prabu Naga Prajana. Yen Permadi budal neng kayangan, wah yen ono loro Permadi babak kulite nganti tekaning pati aku sing kelangan. Mula sing munggah neng kayangan ojo Permadi tok, neng aku ya munggah neng kayangan. Kesek to anakmu ki lagi wae waras lho. Apa ora kepengin mudhang rakyat Majamu dhisik? Wah. Anakku men dijogo karo mbokne, aku tak maju perang karo Permadi. Entuk ora melu. Yen ora entuk Permadi ya ora munggah ning kayangan, aku ya ora munggah ning kayangan. Kowe bali ning kayangan ora entuk gawe dikongkon Iwang Bukulun Bathara Guru. Mboyong Permadi ora entuk gawe men ditukani babar pisan. Wah, jan kowe iki ngapa ta kowe iki? Oh. Sembahku lagi ndarakan jengkar paduka. Ayo Permadi mangkat karo panjenengan ulun. Monggo pukulun kula dherekaken. Kakang Mas kula nyuwun pamit. Sing hati-hati aku nyusul karo lakumu Permadi. Koko Prabu kula nyuwun pamit. Iya ya Permadi sing hati-hati. Koko Prabu monggo sarengan kula. Ya Permadi monggo aku susul kawan sira yayi. Ya Permadi aku ya susul karo si Jadi. Wis karya padha kepenak nggone padha jejagongan. Ulun kondur makayangan Werkudara. Wah, sembahku ing nderekake jengkari telodo kakekku. Mas kadang men kakang baru kakang kuwi Werkudara kresna kakangku dina samengko gandeng wis katon padhang kahanane anakmu si Tetuka yayi sadurunge budal marang kayuwangan apa ora luwe prayoga lamun sira yayang ngudang kelawan remajamu supaya jumbuh kelawan darmaning wong tuwa. Yo ngestake dawuh mengko aku tak ngudang karo anakku Tetuka ora kitang sedilo bubar kuwi tak tinggali nyusul karo Permadi munggah ning kayiwangan. Iya iya Dimas. Semono uga karo Kresna kakangku apa dene Baladewa kakangku. Werkudara iya. Ya Werkudara. Pun kakang ora bakal ado-ado kelawan sira yayi. Mula kang sangka kuwi ora ketang mung sedilo. Baru kakangku Kresna kakangku lan Baladewa kakangku ayo tak kanthi manjing ning sasana pamujanan Kebulandrawina suka suka parisuka. Dene kahananku wis katon padhang pedhut ingkang nglimputi kasatyan Jodipati wis bisa binerat dening Sang Hyang Pratangga Pati. Dimas Werkudara iya
kandhi kaya mengguna tak dereke mancing ana ing sasana pambujanan. Dimas pun Kakang mungkari manut marang kersaning Syadi. Yo, Perkudara pun Kakang yo mungkari manut. Bungkik wonten dawuh Kakang Mas babar pisan budhal nu ngampuh dosa. Pun Kakang nedya mancing telung ing kasatriyan nderekake barep Kakangku Kresna Kakangku lan Baladewa Kakangku. Nonton ngestaken dawuh. Menawi paduka dawaken badhe kula candhi nggo jimat kaya wis ora ana dawuh maneh Setyaki adi kula anak. Purna gatine maranggilan nalika semanten Raden Werkudara so mancing madyaning kasatriyan. Nalika semanten nderekaken ingkang raka Narindring Amarta, Narindring Durawati tuwin Narindring Mandura. Datan kantun ingkang garwa Dewi Arimbi ingkang ngamondhong cabang tetuka. Nalika semanten katinon saking Mandrawa kaya jejengkaran tindak ing Sang Werkudara wau. Kowe weruh dhewe kayangan geger kayangan dewa-dewa ora ana ingkang wani mapaki kridhane patih Sekipu Mantra nganti dewa tutup kori selo matangkep merga wedi karo wadya bala ngiling ngayaga. Wah nggih kula lagi pisan iki lho weruh para Jawata kok nganti kalah karo wadya bala ngiling ngayaga boten nginten nganti tutup kori selo matangkep jolong. Aku dhewe ya gumun kok Kang buta-buta kok iso menang karo dewa. Mula aja sok ngembi karo kekuatanku aja sok ngias karo kasudibyaning patih Sekipu. Toko wonten dawuh aku krungu tembang rawat-rawat bineto mbok bakul sinambi woro yen to Jawata golek jago eneng jagat Jawata gila karo patih Sekipu tumuli dina samengko golek jago ning dunya. Monggo prasetyaning adiku nadyan dewa golek jago gak aturi tak golek wong-wong sing padha digdaya. Aku ora bakal wegah mungsuh titah ingkang dadi jagoning dewa. Nuwun sewu. Nek dipun keparengaken kula nyuwun mriksa. Menapa Gusti Patih Sekipu nate mireng dewa niku ajeng golek jago sinten? Toko wonten dawuh. Miturut kabar sing tak tampa, jagoning dewa ora liya ingkang aran Raden Permadi. Aku ra wedi karo Raden Permadi, kowe wis tau krungu. Sinten Raden Permadi? Raden Permadi, ya kok kowe wis tau krungu. Nyuwun pangapunten, nek Raden Permadi menika mboten tau mireng ning kula wis kulina. Lho, kowe wis kulina sampun. Kuwi sapa, kok? Niku panengahing Pandhawa. Panengah Pandhawa, Pandhawa niku wonten 5 cacahe. Sing barep Prabu Puntadewa, angka 2 Raden Werkudara, angka 3 Raden Permadi. 45 Nekula Sedewa. Niku sak ngerti kula, tur kula ya wis apal. Permadi didadekke jagoning dewa, apa kira-kira Permadi bisa ngalahke patih Sekipu? Nuwun pangapunten. Nek sampeyan dina niki iso ngalahke para dewa, ning nuwun pewu. Nek mungsuh Raden Permadi, sampeyan kentekan akal. Lho, kentekan akal piye? Apa Permadi ku ampuh, mboten ampuh. Ning Raden Permadi niku mesti mengke disangoni pusaka karo para dewa kanggo nyirnake patih Sekipu Mantra sak wadya balane. Nuwun sewu, Raden Permadi niku piyaine klemak-klemak ning baguse separo jagat. Baguse separo jagat, baguse separo jagat.
Dadi separo jagat niku bagusnya dipek Raden Permati dhewe sing separo didompong sak donya. Kula karo Tega Komanan teng pletot ngenten niki. Niku Raden Permati. Niku Digdaya kliwat tukur sekti kalintang jayaning perang. Mula ora aneh nek dewa pasrah karo Raden Permati mergo wis percaya sing iso ngalahke sampean ming Raden Permati. Aku ora wedi. Nggih kula pitados, sampean mboten wedi. Ning kula nyaosi priksa. Mergo kula wis ngetutke Ratu Buta, kula ngetutke Patih Buta. Kaya sampean niku kira-kira cacahe wis 3417. Niku kabeh modar kabeh. Mungsuh Raden Permati. Nek sampean ajeng wani karo Raden Permati, nuwun pangapunten kula mengke. Sing repot. Lho, repot ngopo? Dadak golek silian bandosa. Nggo ngopo? Nggo ngangkat sampean niku. Kok nggo ngopo ora? Permadi niku ampuh kegila-gila. Pusakane pirang-pirang pun wungsal wangsul dadekke jagoning dewa iso ngrampungi karya. Dasare Ratu Gusti sampean Prabu Naga Pracana niku wong nyalai kodrat. Buta kok pengen rabi karo widodari niku jenenge nerak pacak nerajang perbatang. Nerak karo pewaring dewa, nerak karo pernataning kodrat. Wong sing senengane nerak karo pernataning kodrat niku bakal uripe ora suwe. Paling ora tekan setengah papat esok mengkeh. Lho kowe kok ngerti? Ngerti mawon wong ya bubar kok ya. Niku aku ora wedi karo Raden Permati. Raden Permati kaya ngapa wujude yen pancen dadi jagoning dewa, aku sing bakal ngalahake. Nuwun sewu. Upama sampean iso ngalahke Raden Permati, niku mengke sedulure do ora trima. Sopo sedulure Permati? Kakangne aran Raden Werkudara. Niku satriyane karo sampean meh padha. Gagah gedhe dhuwur, gagah gedhe dhuwur. Runggah-runggah niku Raden Werkudara niku ya Digdaya kaya adine lanang Raden Permati. Sampeyan iso ngalahke Raden Permati, kakange ora trima. Sampeyan didak wah modar tur duwe pusaka jenenge Kuku Kacamata. Tenang Poncanaka kaya isih payu ya gak. Iya Kuku Pancanaka. Niku mapan enten jempol. Niku nek go nyudet wong. Kuku niku dawane 35 cm. Niku nek go nusuk wong niku wah tekan usus langsung modar. Ku iku jenenge Kuku Pancanaka. Tur duwe pusaka jenenge Gada Landita Muka. Ya Gada Lukitasari. Gadhari niku nek diteke ngiyopi sawah 400 hektar. Gadane Werkudara, gadane Werkudara, gadane Werkudara, gedhe padha wonge. Ora kaya sampean. Wonge gedhe kok gadane cilik. Ah, apa itu? Wong kuwi gawane dhewe-dhewe kok. Lah iya. Tur duwe aji jenenge Bandung Bandawasa, wungkal bener pengantep-antep. Niku nek diwatek Werkudara jangkah niku sak jangkah doe 120 km. Apa iya? Menengah tak dibanget kira apa-apa. Niku Werkudara sampeyan gelundungi Gada Lukitasari iso geping-geping niku luwe-luwe nek nganti ketutuk sirah sampeyan tuk lirih mawon. Niku nggen sirah niku bentet ning alon-alon. Pletik, pletik, pletik ngantek. Terus matane mecotot. Matane sapa? Matamu kowe. Anu mripat sampeyan. Ngoten lho, niku Werkudara. Werkudara kalah karo aku, kakangne ora trima. Lho, kakangne Werkudara sapa? Prabu Puntadewa. Niku ora tau perang ning bebayani. Ngimbane klemak-klemek, midak telek ora pendeng. Kapuk. Hah? Kapuk. Midak kapuk ora pendeng. Telek iki empuke. Ha iya. Telek wae kok. Oh ya wis. Mita telek ora pendeng ning nek pun mesti pustaka jamus nyang jimat kelima sada
pusaka dipanggul enteng mestaka jagat niku horeg. Luwe-luwe nek nganti Prabu Puntadewa niku nesu, Prabu Puntadewa niku selawase ra tau nesu, nek nesu wae dadi buta gedene kliwat tukur nganti sundul langit. Sampeyan wani karo Prabu Puntadewa? Ayo, pun dadi buta niku ora iso dikalahke. Upama Puntadewa kalah karo aku, kakangne nesu, lho kakangne pirang-pirang. Nggih. Kakangne Puntadewa sapa? Nalindra Dwarawati, Prabu Sri Bathara Kresna. Modar ora aku. Tau krungu dereng? Durung. Wah, buta ora tau maca koran. Prabu Sri Bathara Kresna niku ratu kondang kalau kengrat bebasan titis Wisnu. Wisnu niku dewa tukang nantremke jagat, dewa tukang ngandum kabagyan niku sing dilenggahi Sang Hyang Wisnu. Gadah pusaka aran Senjata Cakra, nek disawang wujude mung kaya gir becak. Ning tamake gunung jugruk segara asat. Nek mung sampeyan Senjata Cakra niku ora mlayu nganggo gendewa ning sarana batin. Upamane Prabu Kresna batin cakra kaya ning buta aran Patih Sekipu Patenana, niku cakra metu dhewe terus nggoleki sampeyan. Panggrahitane tanpa beda kaya menungsa niku Senjata Cakra. Kresna tak pateni. Ora iso. Lho. Ora iso sebabe kagungan pusaka Sekar Wijaya Mulya niku pusaka nggo nguripke wong sing durung tekan titiwanci mati utawa nggo nguripke barang mati. Apa ya? Nggih, mula Kresna niku laris. Tawa ditekani wong tua-tua nika sing pun mboten iso napa-napa. Njaluk diungkuli Sekar Wijaya Kusuma ben urip melih. Mboten sadadak angkupil. Lho, nggon omongku sing apik. Iki apik lho kok omonganku. Mengko kuwi sing salah tampa. Sekar Wijaya Kusuma, Sekar Wijaya Kusuma. Niku pusakane Prabu Sri Bathara Kresna. Kresna tak pateni. Kakangne ora trimo, lho kok ora ndiadi. Kok kakangne terus. Kakangne Kresna Prabu Baladewa niku ratu galak dhewe sak donya. Sampeyan mateni Kresna Prabu Baladewa muring-muring gawa pusaka aran Kiai Nenggala, ya Kiai Alugara. Ndi buta sing mateni adiku Lala Nenggala cangkeme. Nyus ngonten modar sampeyan. Lho. Baladewa tak pateni. Awes entek. Kakane Baladewa sapa, Gok? Ayo mbok kaya ning prajurit Dorowati mboten ajeng kendel. Adine Baladewa, adine Kresna ora trima. Lho sapa? Raden Sencaki. Diar kuwi seneng wong pokoke. Raden Sencaki nesu satriane cilik ning bendina gelut. Sencaki nek ora gelut sedina migren niku Sencaki mulo tangane ngapal. Sampeyan mateni Kresna Baladewa Sencaki ora trima ngliga pusaka Kiai Godawesi Kuning. Godawesi Kuning gawa Sencaki keproke sirah sampeyan piyur modar sampeyan. Sencaki kalah karo aku. Patih Udawa ora trima. Patih Darawati pusakane apa? Aduh, apa ya? Ngerti ora kowe? Ora apal kok. Saomong-omongane wae. Patih Udawa gawa plempem. Plempem niku tutoke gunung jugruk segara asat. Tutok plempem. Udawa tak pateni. Patih Praguta. Patih Mandura niku patih rada edan. Sampeyan kroyok Patih Praguta modal. Gok nun. Iki katone dewa wis arep matedhakake jagone nggih keparengipun Wadyabala giling ngaya kon samapta ing gati sawiga ing diri. Sapa wae jagone dewa bakal tak adepi aja kok tekaning pati. Nadyan dadi deking pengamun-amun aku ora bakal wedi kok nggih ning atus atus lho Gusti Pati. Menawi saestu beto jagur namipun Raden Permadi sampeyan kedah ngatos atus. Mergo niku mantasaning titah niku pitataning jalma
pamujimu tak jaluk gongge ngatos-atos Gusti Patih sekipu montro. Bacana kaya waya kaca kapuk kacil kapuk sini iki omong opo koe sapa ya aku bali sila kabate sik abalyo kaca kabare cecwa takon karo aku kebagi kebadi koe takon ora gak. Lagu yang mau ngobo. Apa kai apa kat kacau lah baju. Aik apa dia kaya. Ada kai. Ada. Ada. Nulis. Ya. Amuk suruh meroto, suruh meroto imbang yang bodoh bodoh. Wugu iki sumbar to. Apa kai ini? Aket deh. Ayo. Kau apa aku sing tekaning pati. So ngalahke aku boyongan Dewi Wara Suprabo gegebe kudune iki piye ngono kok gegebe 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 kebanjiran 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 ayo apa kasih apa apa ada ayo ayo kage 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 goblok goblok ini mati ya mati ya kan. Gak begitu ya kek. Oh, pokoknya. Hahaha. Bulu ngeratin semcaki mundur. Orang gelem ngadepi karo menungso ini. Gak begitu. Ikut dia bakil aja bani. Gak begitu ya. Ayo, aku Patih Praguto. Ngejak bilang dino tak ladeni. Wah, kebetul apa? Bisa masyarakat depan ini. Wayo. Piye karemu? Dewe sing kabar iki. Cik jlenge nyenge. Oh, jaluk ditabui. Iya. Oh, kene iso muni mak ya apa kae? Kadene ya. Eh, nyo. Ai kene wae. Bakal jagal siapa ya? Wah, obo-obo, obo kaya apa je ni? Hei, kamu kiri? Ayo kaya. Urat cepat omongan ni terus ngantuk.
prajurit giling ngoyo werna-werna. Wih. Wih. Wah, Mbu. Aku radung goblok sebenarnya. Ini goblok kok cetro. Apa kata kowe iki kowe kebayangi ra ono sing digowo sing lucu-lucu bayangi ra digowo kowe sing ngene. Bubet jasur bayangi ra. Gusti Tumenggung ya mungsuhipun sinten? Mungsuh Raden Senjaki. Wah, wong cilik tangane atose ra jamak-jamak. Senjaki niku Senopati Ndorowati. Saora-orane nek gelut kalih wong mesti mungsuhe cacat, sampeyan wis kudu bersyukur kok awak isih wutuh. Ngaso, ya kok wae dad. Wah, nganti bingung aku arep ngopo iki kok. Toko pripun? Aku mungsuh Senjaki kalah. Nggih, terus mungsuh Boronga kok tak pasrahke kowe? Nggih, kula nggih. Ya lho, heeh. Ora temangkar pikire babar blas. Bisa tok nggo lucon-lucon nang omah. Oh, jegok malahin mahuk ngono. Pripun kebakan jek kae, Mbah? Duh, kok gedhe. Apa gak wis iso menterjemahke wonge gedhe. Jenenge Raden Werkudara. Ha iku ae. Apa ae kok? Nopo? Apa kae? Apa gak? Tidak sirai. Allah. Ya. Somuni ya ngono. Terus sampean bakane ngapunten. Oh. Kowe kok malah iso nerbake omongane wong petuk-petuk ngono kita. Engko gek kowe ya petuk kok gundulmu. Oh. Aku mung saking kulinane karo nek nang omahe ora ndek kanca ya padahal. Nek ora ndek kanca terus bingung pikiranku. Aga batire sik apa lere. Aga bade kapacilete. Apa kata apa cek kau? Apa gak tegese? Gemremeng maju perang lono kalah ngono mung suwi Raden lono gedhe banget ngono kuwi. Oh, ayo radang kaya aku. Lah iya. Nuwun sewu Gusti Patih. Menika kados pundi? Kula sumanggaken dhateng panjenengan. Apa wis ra ana mungsa liyane apa kok? Jan lung aku ki. Kok ya ora paham mel aku ki nek iki iki wigati arep mung wayang kaya ngene ning penting wayang kaya ngene penting malah ora digowo. Ah la ya klasik kok ya kok. Lah ya. Ayo wis nyuwun pangapura ya wis sanane ora apa. Gusti Patih Sekipu kula sumanggaaken. Dogok bilung. Sopo sing maju? Kula semanggaken menika Wadyabala jagoning para dewa. Minggira trajange dhewe kok. Wah, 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 wah
Kowe tiba kok ora golek nggon sing jembar. Nuwun sewu, tembung tiba niku kalih niba beda. Nek tiba niku mboten disengaja, nek niba niku disengaja. Kula niki wau tiba. Tiba kok bener. Tiba kok mapan. Kowe ndem-deman karo aku, mula pendak-pendak tak jak jagongan. Kowe ngalembono karo mungsuh, kowe ngendak kanca, ngendak ruwang. Ketoke batur ning jane kowe ndongake karo aku ndang mudharo. Ngono kok piye? Nuwun sewu mboten jarak. Ora sengaja, ora sengaja kok bener. Ora sengaja kok bener. Kula niku mboten jarak. Mun mangga kula jelaske. Sampeyan tiba bru, kula nedheng linting udud. Sengsaki teko sampean diantem jil. Kula niku lagi linting udut ora ngerti nek wonten sengsaki candhak sira kula diantem dem. Terus sampean tiba bru kula nibani sampean apa niku kula jarak. Ning nyatane bener. Kowe ketoke saiki wis ketok lorekmu ketok jedhoamu. Kowe arep mateni karo aku. Kowe ora seneng karo aku mula pendak-pendak kowe mbok musuh kula. Niki ampun nganti kula nesu lho. Nek nganti kula nesu niki kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Ayo nek arep nesu-nesu wong ngono. Wah mujisan kowe lumangsan. Wela kok malah meri kaya ngunyuk. Ora sengaja, nampa niku mboten sengaja tenan. Gayeng e. Guyong kuwi guyong dengkul ngamuh kowe ora. Kowe tak omongi ngayel kok ora nang kono ga, kowe engko kesan jombaya. Malah nglinting udut. Mbakku turane pamer. Nang tengah dalan antem ratu Gustimu tiba bruk, antem sencaki brus. Kowe lagi nglinting udut, candhak siramu antem sencaki dil. Ora kowe mau ora nang mburiku to? Ha. Ora dantem sencaki. Lho, kanca bal-balan e. Lho. Sopo? Sencaki karo aku, ketemu aku cek bilang kayak gini, nggih. Rasa melu-melu ndak lor awak siap. Sencaki balik terus balik meneh. Kulo wis trata. Nggo rokok ora, mboten. Nyonggon aku isih separuh. Oke. Okay. Wong iki nek srawunge jembar, nek ndi-ndi kowe entuk kanca, entuk sedulur, beda karo kowe. Sing wonge cilik Sencaki kok. Nggih-nggih nika. Kowe malah ora lara to? Ora, sak kowe ngayel kok rasa melu-melu kok nyedak-nyedak ratu gustine. Pripun, Bos? Loro awakku diajar Sencaki. Ha genah, arep sampean gedhe Sencaki cilik ning urung karuan sing cilik kalah karo sing gedhe. Mingkon bali kok wangkal. Anggepmu dumeh kowe buta aku wedi karo kowe. Sencaki ora wedi karo sapa-sapa. Ayo ngene yo. Modiar kowe. Iki sapa iki? Niku pakdene. Pakdene sapa? Pakdene buta nika. Sing aja-ajae munggah kayangan nggih niku cangkeme ambone ra jamak-jamak niku. Ora lho, ora apa, ora tonyo mawon, modar. Masa melu-melu. Mboten. Rokok iki ora. Tesih. Kene, tak peke. Lho. Gimana ini? Piye kok pucet-pucet doan? Sencaki niku nek pun nesu nganten niku, ora sembrono mengke mboten ming niki teko meleh. Kapok muka pan. Patih hadi manggala. Ora tau omongan ning terus nutuk. Ngandel ora. Sik ngisor ya, heeh. Modar. Balik terus geleleng. Da pucet-pucet. Ora kok ora dikapak-kapake to lung. Kandhane wong srawung ki kancane okah kok. Ha kok ora tau metu kok, Gok. Modar Praguta iki syukur. Patih Mandura iki. Buta ngene kok ngedapi-dapi kekuatane. Anggepe kaya menang-menang kok dhewe. Wah iki boyo kok nang kene. Wah, nek nyokot sapa-sapa? Kareti mawon cangkeme. Lho,
Wah, cancan halo. Iye, ada pucet-pucet ki. Odiar, kowe, kapok ora. Iki sak tonyonan iso pecah sirah iki. Oh. Wong bobo iki. Wong niku. Wong. Nggih. Iki ya wong. Wong. Wah, iki wong tuwa apa cah cilik? Cah cilik. Cah cilik. Kelumat kelamet ngelak po. Elak. Ngombe banyu putih. Mau lagi. Apa? Olah lagi. Ngombe teh. Mau. Ndak injel. Apa? Ndak injel. Ginjel. Ngombe apa? Susu. Kaya neng kirek nyusoni. Gelem molong cerewet kok mah rasa melu-melu cah cilik turu sesuk sekolah nggih piye piye rek udara kowe karo kowe apal kok apal opo wong kowe darani cah cilik kok apal ora ya paling ngopangling karo aku modar ngaji gerak berarti woi aku malu ditanya woi gak ayo anggapnya kok kan selamat terus Prabu Baladewa woi kejemira jamak-jamak ora bakal selamat woi woi lah yo wong-wong sing dadi senopati ning Baladewa ora ngerti kekuatan ning pati sekibu kena daya kemanden kumbuh dadi muhut alat weruh iki eneng bocah kok cokot buta ora apa-apa. Asem tenan iki. Kedadian saka lempung. Hus. Lempung jenggulmu ora. Aku weruh dhewe lho terus gulune iki cokot karo parte sapi su mau. Sapa? Sapa ta jenenge? Sekipu. Sekipu ora pedhot e. Ha iki malah duncal kirene iki. Pulun iki pripun iki bocah niki? Ah, werken cawar dayang mapa-mapa. Bocah panjen eling-eling ya turasing satriya tamtama mongko ibune ya nadyan wujud wanudya nanging kae turasing nalendra ingkang birawa sekti kalintang sayaning perang ah mula ra jenengmu kan bocah iki kesinungan kadidan ingkang luwih dipun cokot pati sekipu mboten napa-napa nggih pukulan wah kethok tenan pukul kula weruh dhewe pukulan ya ulun ya weruh lho sampeyan nggih nonton to iya lho tuku karcis ora wis
orang sah sembrono to. Ah, kita ini senengane kaya ngene iki wong pikulan jagat Grinata bakal rawuh mrene, kowe aja padha rame. Nggih, nggih, pukulan kita akan dawuh. Subang wang aruno ati netrane nganggo rapo sabdaning kukiloring kanigara sageter kene donganing kunglir wuwu sing pinipanca Adi Guru inggih Kakang Rodo kula sampun ngawuningani kawontenanipun jabang tetuko. Ah inggih menika elok sanget. Namun nyatanipun mantis sekibu boten purun mejahi debatipun cetuko piyambakipun nyuwun supados lare menika dipun agengaken rumiyin tegesipun dipun siram banyu gege boten Kakang. Loh kok boten lare menika badhe kula jer wonten ing kawah candra dimuka mangkiriye mangkiriye menika lare wingi sonten lho Di kok badhe dipun lebetaken wonten ing kawah candra dimuka kula sangpun dawuh kalian empu anggon jali lan empu Rama Yadi supados mandi dateng lari menika. Kemaringipun otot bebayunipun badhe kula gantos sedaya. Wah, otot bebayu badhe dipun gantos sedaya. Inggih Kakang. Para dewa kadhawuhna nyemplungaken rajaning wesi. Wesi purontani wesi mangangkang wesi balitung tuwin pusaka-pusaka kayangan. Dados rangkanipun jabang tetuka menika. Mangke menapa pejah? Kula ingkang tanggel jawab. Kakang Rodo kemawon boyong dateng tetuku menika kacemplungaken wonten ing kawah. Sadaya para jawata sampun samapta ing gati sawiga ing diri Kakang. Wah, dalem piye iki aku nek tekaning pati bapakne nesu ah. Kayangan geger. Sampun Kakang Rodo kula aturi nderek dateng menapa ing dampun kula dawuhaken Kakang. Nggih, nggih ah, iki kula cobine ceploke kawah candur dimuka. Kula semanggaken Kakang Rodo. Yang pak-pak pong, pak-pak pong bu bolong kali jodeh sapa sing gawe bareng jedel saka kawah candra dimuka lah kok waduh kulite murup kaya tembaga sampun mawi sandangan jangkep di pangwal sulun Kakang. Ah inggih inggih menika jabang tetuka ingkang sekawit lari kula jadi wonten ing kawah candra dimuka. Ah dalah. Wah, kula kinten menawi pejah. Nyatanipun sak mangke ngrembaka kados mekaten Petro. Pripun Bu Kulun? Kowe ngerti ora iki sapa? Mboten ngerti ora tepung kok. Iki jabang tentu kok mau Petro. Napa nggih? Iya, wah, Gong. Eh. Sapa iki? Sapa e? Bayine Ndara
Jabang Tetuko mau putrane Ndara Werkudara. Nane to? Heeh. Pukul lon, apa? Kula nyuwun dipun jadi. Kon dadake apa? Kon dadake cakruk apa piye? Njaluk dijadi karo ngopo? Aku pengen dadi kaya ngono, Tru. Aku iki dhewe-dhewe nasibe dhewe-dhewe wis dadi Bagong ya dadi Bagong. Ora kenang diganti saka usuk ora apa-apa. Usuk-usuk ora. Namung kok piyanturipun kendel kemawon, Di? Dereng wonten suwantenipun, Kakang. Ah, kok dereng wonten suwantenipun? Badhe kula paringi suwanten. Menapa? Badhe kula paringi suwanten bledhek guntur kula aturi manjing wonten gurungipun Jabang Tetuko. Apa? Sak kepengin weruh. Habis swara kok nganggo bledhek, nganggo guntur to, Gong. Elok tenan. Aku nek nyuwara mesti wong modar kabeh. Wong modar kabeh. Jagat iki obat ora glekek-glekek kaya sambar bledhek. Ya ora wong kuwi ki ming swarane kok. Sampun, Kakang. Sampun, Di. Sampun. Jabang Tetuko. Kula wonten paring adawu pungulun. Lho. Kok sampun jangkep tata kramanipun saking pangwaos ulun. Oh, ngaten-ngaten. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk pungulun. Waduh, suarane jan gandeng kaya bapakne persis. Wah, Werkudara iki nek karo kaya ngene ndae bae kaya ngapa senenge. Kula ngaturaken sembah pangabekti. Yo, ulun tampa Jabang Tetuko. Namung lare menika dereng dipun paringi asma. Namanipun tasih Jabang Tetuko. Mugi jagat dados sepaseksen. Lari menika badhe kula paringi tetenger utawi kekasih Raden Gathotkaca, Kakang. Raden Gathotkaca. Ugi badhe kula paringi tetenger Raden Tetuko. Raden Tetuko. Ugi badhe kula paring tetenger Raden Gurundaya. Gurundaya. Kok kula ya tak ngekeki jeneng tadi. Kula semanggaken Kakang Trada badhe paring asma sinten. Badhe kula paring tetenger Raden Krincing Wesi. Kok mboten muni gamelanipun? Kakang Trada Raden Krincing Wesi. Ha nggih. Waduh. Kowe iki jeneng ra, Gong? Wah iya no aku ya ning kayangane. Aku ya arep enehi tetenger karo Raden Gathotkaca kuwi parapan bae. Parapane sapa? Samijo. Tok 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 jeneng. Bareng ngekeki tetenger sapa? Raden Laskar Bi. Kolas karbi dadian saka wersi iki nek ora dilas ora bakal iso ngan. Wah, jan pono kawan iki nang kayangan malah marai kisruh. Iki do meneng. Lah wong kula niki dikon bapak kok, kula niki dikon bapak ibu kula tonyo. Lho. Nodo arep ditonyo ora. Ha iki wong kurang ajar iki. Gathotkaca wonten timbalan. Kita bakal ulun paringi pusaka telu cacahe. Menapa pukulun? Siji. Aran Caping Basunanda. Loro Kutang Ontro Kesumo. Telu Tlumpah Madu Kacermo. Caping Basunanda lamun udan ora kudanan, lamun panas ora kepanasan. Kutang Ontro Kesumo. Kita bisa ngambah Dirgantara. Selama ingoning di daratan Tlumpah Madu Kacermo. Ya kuwi lamun sira mungkuli lemah sangar kayu aing tawa tawi tawar ora bakal kuwalat mriki ngestaken dawuh pukulun. Kakang Trada badhe paring pusaka mboten. Daripun badhe paring kotang ning sampun kok. Yo Trada yo omongane saru di wong omahe. Lha la kowe iki ngapa to wong jenenge kotang kan kok. Ngekeki pusaka ora, Gong. Ora. Apa? Ora.
aku mau tak pancing terus terus aku wis kembali kide nanti mentok pancing terus males aku bisa ora males kok udu Gatotkaca wonten dalu kayangan nono kraman kita kudu bisa nyirnake patih sekipu sartaning Prabu Naga Pracuna. Namun kita bisa nyirnake patih sekipu lan Prabu Naga Pracuna ulun prasopo kita bakal ulun dadiake nalindro ora kita ngamung telku deping paningal ana ing sela Kandawaru binangun Gatotkaca. Sinten wong bilahing Mas Tunama Sidang Sari Gatotkaca wonten dawuh ulun yen kita ndangu kan panjenengan ulun ulun Sang Hyang Bratara Brama ulun Bathara Brama iya ulun putra Sang Hyang Jagadgiri Pratingkah iya ulun wonten menapa mrepeki dhateng pun Gatotkaca ulun mung kepengin weling sing ati-ati sabab patih sekipu kuwi digdaya pilih tanding bobot ing yuda. Iye, matur sembah nuwun. Hong ilaheng. Kula Gatotkaca. Jenengan sinten? Ulun Sang Hyang Bathara Wisnu. Ora ngawur. Masu ya masu ning ora ngawur. Wisnu kuwi Sinundara Watu nek konangan wonge. Oh iya, salah Gatotkaca. Dewa kok mulak malik ora ulun Sang Hyang Bathara Kala. Ulun Bathara Kala. Iya. Ulun mung bakal weling kan jeneng kita, Gatot. Iki ulun. Pun temen apa? Sing ati-ati. Merga nang ngarepmu kuwi copet tenanan. Hoi sajar kowe jenenge buka wadi. Ning ngesak sing jero ya Gatotkaca. Dompet-dompet dipeniteni karo kathok. Aja nganti uwal mergo ngarep kita ki nadyan dewa ning clemere ora jamak. Gatotkaca, surti ding ati-ati duga-duga digawa. Aja nganti kaya bocah cilik. Kula pangestu ulun banyu mili kricik-kricik. Mangga tongger nyuwun pangestu Hyang Bikulun Brama lan Hyang Bikulun Bathara Kala. Sing ati-ati kaya bocah cilik. Sakaning diring Sang Gatotkaca nengge Sang Prabu Naga Pracuna pinancat pundake den untir kulune jebol pisah mestaka lan gembung. Nyenengke tandange lho. Wah. Suandak cek gong. Rene. Ngapa ngene? Kowe ngerti ora gluten dulu karo kanca mau? Ora, ngene iki. Kowe upamane ku ya, heeh. Wadis ngene iki. Tetes. Des ngene. Terus iki tandak cek ngono dhewe. Tetes. Wah, anteng gasmu lho. Lah ngopo? Ngopo-ngopo? Tak kira arep ngopo bol nggo praktek. Wah, nyenengke tenan. Ya iki di singkirke, Gong. Iya. Batang ya, batang. Wah, medene. Wah, nyenengke lho, guru, guru Wetara Nrada joget-joget. Ah, ampun tuku, Ger, ampun tuku gatet. Kayangan barang butuh ku Gatotkaca ingkang tumandang karya Petra nun bapane kontene bapane sapa bapane tetuka bapane Gatotkaca oh nggih
Saniki, ya. Niki napa? Dingluah, dingluah. Bapakne Gatot Kaca iki nggo abrak apa kelinci kaya ngene. Kaya kowe tok reng, aku mung paton diangkat kok ya. Ning ngalden. Opo? Karena jeng periso anak kula sing sakniki.